Disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima, cara saiki siap tabrak truk. Kan sumpahnya ping 5, papat bersaksi nek ini bener. Yang saksi kelima, kesaksian kelima annala anatawahi alaihi in kana minal kadzibin. Pokoke si cara saiki siap sabar gede atau siap di tabrak truk. Mbok ora disabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, jero loro jarene. Nah, rungokno nggih. Pun, lah sing wedok ku ajane mek insaf. Bareng ngerti hilal PD begitu sing wedok meh insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ngene, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina maka mempermalukan kaum kamu. Terus Allah ngendikan, wa yadra'u anhal azaba antasyada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadzibin. Wal khamisata ana ghadabu alaihi kan saterusé. Nah, terus wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi. Sing wedok yang ngadeg. Wawahi sampai 4 kali ya. Wawahi apa yang dikatakan suami saya itu bohong. Dan saya siap mendapat murka Allah atau adabnya Allah ingkana minas shodiqin jika dia benar. Ini kan babak podo-podo wani nantang adab. Dua orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah, lalu sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes furriqa bainahuma, kemudian orang ini dipisahkan secara selama-lamanya, enggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya? Selama itu sama-sama gak berani, kita nganggo hukum sing aman inda wa rausa su'udon al-walad lil firos. Pokoknya anggere anak anggap ae anake bapake. Iku wis aman. Lah lha opo to neliti wong kok nganggur temen? Secara medis gak mungkin sing lanang wis setruk sekian tahun macam-macam gak mungkin. Iso munggah kok ngono barang ngono opo? Opo mikir ngono barang. Suudon kok hobi. Wis muni ra roh ya aman kowe sampean ketemu pengiran mesti ditakoki. Jek kasus investigasi wingi kowe roh detail ta ora ya ora ngarah takokan ngono iki. Ora dadi takokane pengiran opo? Pikir. Ane kula suwun nggih syariat itu kita tegakkan termasuk gak usah monis-monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas. Lha iku disebut lasta alaihim bimusaidir. Banyak sesuatu yang bahkan Nabi pun enggak diberi otoritas. Emang balik wow. Jadi dalam banyak hal Nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal gak dikasih otoritas. Yo mau dikai hukum pokok sing dadekno tatanan umat ini baik. Ya aku mau misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah, dia nuduh istrinya zina. Andai kan dibenarkan Nabi, maka semua suami yang kecewa dengan istrinya, padahal istrinya tidak zina, tinggal ngomong lah istrinya, betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan, kacau enggak? Nah, makanya pentingnya ada saksi. Atau cukup malah mikir, tapi nak boleh saksi papat sedang barbar lah, yang penting. Itu yang penting apa? Ya ono sing cangkem elek takon niku nggih nate Bas. Nak di video Gus, ono saksi rekaman. Cek seneng ya kowe roh gambar ngono. Aku gak ngono kurang ajen. Cek seneng ya kowe roh gambar ngono. Wong delok gambar wis dosa. Lah nek kowe nyekseni liwat gambar kowe wong fasik. Wong fasik ku seksine ora ditom. Wis paham ngono. Lah iya ana wong nyuting ngono sita. Terus diedaro. Sing nyuting yo fasik. Peng apa sing meretas yo sing ngekekno. Sing nge-share yo fase sing nopo pamen didelok wae. Terus wong iki lapor ning hakim, cara aku dadi hakim kowe delok ping pira pisan Gus, ayo pupune putih ta ora putih fase kowe delok ngono kok nganti jelimet lereni masjid kandhane oleh khutbah wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah, wong sering delok gambar ngono ku fasik to. Wong fasik ditampa gak kesaksian. Mulane ra usah ana pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu nopo? Ya ilmu perfotoan niku wau juga fase.
Lah wong kok pegane nginceng wong ngono iku vasektor. Faen nganggur. Statusnya loro nganggur. Mesti bojone elek. Bojone ayu sibuk kelon dhewe lah apa nginceng wong. Berarti kemungkinane iku. Oke. Maku yo makal hukum sing ra jelas terus gak dilawan terus. Paham ya terus. Ben sampean tahu ngaji fikih ya. Dadi ben tahu ngaji fikih. Dadi fikih itu babu ya. Al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama-sama berani sumpah nopo? Lihat. Ini surat An-Nur yang disebut surat An-Nur. Surat nopo? Terus nomor. Di kaulil wahidi kelawan pengucape wong siji masalan kelan umpamane lizo jadi maring bojone wahid. Anti ali ya kadurimi, anti utai sira ali yang mata ingsun iku kadurimi kaya gegere ibu ingsun umahati. Dadi kula ngaos namung niki mengke dalu kula langsung wonten acara keluarga terus mengke dalu kali napa jam 3 kula mulai langsung. Ummahatikum ing dadi ibu-ibu sira kabeh kal ummahati tegese kaya ibu. Fi tahrimiyah ing dalam harame zaujah bidzalika kelawan mengkono-mengkono dihar. Mergo li ati dzalika krana kaitunge mengkono-mengkono dihar fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah diitung tolakon ing tolak. Wa inna ma tajibu mestine wajib. Di kelawan ikilah dihar apa al kafaratu kafarah bisartihi napa bisartin ono hae napa bisartihi kelan syarate wujubil kafarah. Kama kaden perkara dikira kang sedhen sebut apa ma fi suratil mujadalati utawa mujadilati. Nak umume iki mriki maca mujadalah apa mujadilah? Umume. Ndak boten surat mujadalah atau mujadilah? Mujadalah iki. Fi suratil mujadalati dalam surat mujadalah. Nggih sakjane niku normale iku mujadilah Kang, tapi terkenal mujadalah ya wis melok-melok sing umum ae. Ben melok ahsaru ahlil jannah. Diceritane ngeten lho Kang, ben sampean ngerti. Riyen zaman jahiliyah, iku nek ana wong kok muni bojoku Dik, kowe iku mirip ibuku. Lah mirip ibu kan haram dikeloni. Ibu kan haram dikeloni. Berarti kena miripno bojomu ning ibumu, berarti bojomu katut haram dikeloni. Mergo wis kadung mbok serupano mbek ibu. Lah iku zaman jahiliyah, ngono iku jenenge tolak. Ngono iku jenenge apa? Tolak. Ngono. La Haulah binti Salabah wonge ayu. Serasa tak critakno jorok-jorok wis wonge ayu. Mestine wong ayu ku wis mbok bokonge menarik mbok piye pokoke walhasil iku pas salat sujud iku mergo barkat mbok piye sing larang teko iku tertarik. Tertarik gak iso ngempet njaluk. Wis iki cerita. Ya sarasa bayangno. Nah wong Jawa kan gak pati hibrong pakanane mendoan. Wong Arab pakanane daging dadi kok coba bayangno. Jadi ojo ngempet sedih lah, Jawa itu ya wis melarat pakanane mendual, pikirane utang. Wis ra ngarah hobi ngono iku minat itu berkurang, wah. Paham kan? Coba bayangno wong Jawa iki bayangno wong sugih pakanane daging, ora ana BPKB temangsang iku pikirane. Dadi ojo pikiran. Lho nggih lho, kita warai ilmu niki ilmu tenan. Saya ini kan peneliti kitab. Nate melihat, kalau kan gadah TV parabola, agar daliu tak setel TV Yaman, TV Arab Saudi. Kalau kan iso bahasa Arab, sampean iso menurut marah ketoro. Ini kisah nyata ini. Ada orang Yaman tuh istrinya 4. Diwawancarai istri pertama di satu rumah. Kenapa Anda tidak cemburu? Dorroh, maru bahasa Arab dorroh. Lima adalah tuhiri nabi dorroh tagi. Jadi kenapa kamu tidak cemburu sama maru kamu sama apa poligami bojo kedua betul madu cara Jawa maru. Jadi istri pertama itu saya yang menyuruh. Loh kok aneh penanyanya tuh wong Indonesia wong ini lho menduan di sini. Menduan tempe terus sampai apa urapan ini cara gini lalapan bapak gudangan bapak gak sing iwake ote-ote. Ora lho wong iso-iso lho wong Jogja maneh kok gudangan lawe yo. Gak iwake lho. Mendoan ya bawaan ya ngono kan gak hiper. Ternyata apa? Istrinya tuh tidak kuat melayani suaminya karena pakanane daging wong mah
supaya dia tidak korban sendiri, nyuruh suaminya tuh nikah lagi. Jadi dia tidak jadi korban hipernya. Ketika kedua cocokan mbek sing pertama. Ya kok sekolah bener. Akhirnya makanya mereka itu seneng. Yang Jawa kan ora. Bojo sitok wis seminggu pisan. Mendoan mbek utang. Kowe iku wis meruntuhkan. Wis ora usah takok jero-jero. Sementing kamu mau mendengar beda. Mulai kok takok wong Arab bojone kok tenange. Lho sing ngongkon sing wedok mergo mah dadi korban sendirian gitu. Mulane ngaji beranggo di TV para bola gue. Dia sing lanang melok wawancara guyon. Dadi beto. Mulane mau sholat tuh ngenteni pirang menit, ora sabar. Pas sujud tuh mung ning gone ning riwayat iku fasa jadat fa'a jabat ajizatu. Maksudnya roh bokong itu langsung ngajak sing wedok ora gelem Mas lagi bar salat ngene. Dicara gelem tersinggung cara ngarep dhisik nak tersinggung anti alia kagus nak ngono statusem kaya ibuku. Iku marah yang tertinggi dicara gelem iku ngene iku. Lah singkat cerita bareng wis kadung muni ngono, wis bar salat wis wayahe tampil dijak gak gelem, padha ora gelem. Mergo nganggep ngono iku tolak ngono sejarah. Paham ya? Wah, susah. Padahal sekadung tuwa maksudnya wis anak akeh. Sing wedok iki rada jorok ku ya jorok. Matur. Pertama sing lanang sing matur, ya Rasulullah saya ngalami gini-gini. Nabi karena belum ada panduan Islam, Nabi itu kan orangnya jujur, gak pernah ngakal-ngakali hukum. Ra koyo saiki ra iso-iso disah-isahno. Nabi mboten nak dereng enten wahyu nggih. Mental. Ya Rasulullah saya ngalami gini-gini, menurut jenengan sepundi? Lam yunzal fiyya syai'un, aku rong tok wahyu. Enteni ae. Tapi kula pun kepengin kumpul malih ora iso, wis kadung dihar kowe ora iso kumpul sik. Akhirnya kaulah bojone gak trimo. Mulane bolak-balik wedok ucos tenan. Wong lanang matur Nabi ra tuntas, wong wedok tuntas. Mulane sampai qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila. Allah itu mendengar omongane wong wedok sing mbantah kowe Muhammad. Jadi Nabi rung tau dibantah omongan, bantah wong wedok tau. Dilabrak. Wah, koilah marani ya Rasulullah. Jare jenengan darani dihariku tolak. Ya banyak hukum dasare ngono iku ning gone hukum sebelum is. Ya Rasulullah. Kula niki wong wedok. Nasartu lahubat nih. Nasartu kula gelar weteng kula sing apik teng dene dik. Wis dekne ngentekno ayu wa akala sababi ayu kula dintekno mbek bojoku. Bareng aku tuwa terus jenengan ngukumi kula ra bojone kok enak. Nah anak kula di rumah dekne do sia-sia. Wong jenenge wong lanang ra iso ngrumat tanah. Tak nak rumah kula ya sia-sia wong aku ra di dhuwit. Sing jelas hukumnya aja tolak. Nabi delok pabrik. Nabi wonge jujur, Nabi apian kang ora kaya mubalek terus ngomong hukum ora ahli-ahline ngomong. Nabi mboten kersa. Ya wis ngono sih, pokoke sementing aja kumpul sih ora ono hukume. Ngono terus nganti pentel terus ujug Nabi mlebu kamar. Ya Rasulullah tak lapor pangeran jenengan. Jenengan tak lapor pangeran kok aku mulai sungkem lapor ning pangeran. Bahwa hukum ini tidak benar, harus dibatalkan. Kok penak apa? Akhirnya sujud ya Allah, bahwa zihar kayak tolak itu tidak fair. Pangeran diterangno, kau ini wong wedok kacau. Mulane kira dilawan bojomu pangerane dilawan. Pangerane. Wes parah wedok parah. Sujud dongane ya Allah ini hukum gak fair. Tolong beri keputusan yang jelas. Bareng-bareng sujud nangis tapi wonge ikhlas. Jibril turun ning Rasulullah nurono surat Mujadilah. Manane Mujadilun wong lanang gak, tapi Mujadilah turun wedok sing badoni Kanjeng. Akhirnya pas cawe itu sowan Nabi mukmin sembuh. Qad unsilat fiki. Wes diturunan kowe ayat iki. Qad sami Allahu qaulallati. Dadi maknane qad sami teman-teman midanget sapa Allah qaulallati ing pengucape wong wedok Tujadilu sing bantah kowe. Fi zaujiha ing dalem bab urusan bojone. Jadi dia demi mempertahankan bojone ngelabrak Rasul, gak terima ngelabrak pengiran nih wong wedok.
Lho mujadilah maknane mujadalah debat sing kasar maknane. Mboten musyawarah, Kang redaksine pengiran madoni, mulane Kiai Jawa nak maknane madoni. Madoni ku nadane tinggi terus ngawur lho jenenge. Ngafra. Wah, akhirnya terus dihar dibatal loh, bahwa dihar itu tidak tolak. Jadi berjasa deh ini. Nah, terus singkat cerita, wong ini sepuh. Khawlah itu akhirnya sepuh. Masyhur nih riwayat. Suatu saat Umar Amiril Mukminin itu mau liwat dengan pasukannya. Dicegat mbek Khawlah wis tuwek, wis renta, wis bungkuk. Kontane Umar dicekel khitam kendaline. Ya, kengkange tali kekangge. Umar dikandani ku dilu. Itu berjam-jam. Wong wedok nek tuwek nak omong ora iso ngakhiri. Iku sekunane kulo. Iku ora wong Indonesia, ora wong Arab. Iku cara Indonesia ku nanti kula hitung diomongi jam 11, meh apenteke wektu zuhur, santai meh setengah 3 jam 3. Pokoke sedurunge zuhur nganti meh entek wektune. Yo anggepe jam 11 sampai meh jam. Wah, pasukane ngamuk. Umar. Akhirnya bareng dhuwur ngapunten gini, entek asar, apa asar, entek dhuwur, ngapunten gini iki kula dereng dhuwur tak dhuwuri. Mengke terusno. Roh sopane ngono pasukane Umar tanya, "Lima ada ya Amirul Mukminin?" Masyhur jeneng. Kamu tahu siapa yang menghentikan saya itu? Dia adalah Khawlah yang ketika protes didengar langit 7. Kalau Allah saja mendengar, masa Umar tidak mau mendengar? Pangeran wae min fauqi sab'i samawat, dari langit 7 rungokno Khawlah kok aku terima Umar. Kang umpama aku ra wedi zuhur entek tak rungokno sak entek omongane. Piye gitu. Lah melane sing bener iku surat Mujadilah. Tapi umumnya wong maca Mujadilah ya Jadilah Joko minter, biasa wae. Wong kula sing pinter melok bodho. Agak takai wae wis melok bodho. Kula kita pinter ya pas mulang iki, bar iki wis bodho menes. Wis mergo mau kepengin mlebu aksaru ahlil jannah napa? Jadi akhirnya napa? Jadi ngendikane pangeran wa ma ja'ala azwajakumullah itu dzahiruna min dunna napa? Ummahat. Jadi ini jelas ya. Jadi zihar itu tidak sama dengan tolak. Kama kodin perkara dikrokan dan disebut apa? Fil mujadilati atau fil mujadalati dalam surat Mujadilah atau surat apa? Mujadalah. Tapi samil. Mujadalah lagi sama. Cuma lebih spesifik. Mujadilah mereka ayatin apa? Qad sami Allah kaulalati tujadilu. Tujadilu kang bantah sopo lati. Berarti isim fa'il apa? Mujadilah. Sing wong wedok sing bantah. Wa ma ja'ala lan orang gawe sapa wa ta'ala atiyakum ing anak angkat sira kabeh jam udai ente lafat atiya jam dai wa utai dai ku man wong yut akang den undang sapa man liwiri abi maring nisbat liyane bapak iman diundang ibnan minangka dadi anak lahu kedue wiri abi Allah ora gawe anak angkat itu dipadakno abna aku ing anak sira kabeh hakikatan mahaki ora iso misalnya anak angkat kok berhukum sama persis dengan anak kandung ra iso. Kaulukum pengucap sira kabeh bi afaikum lan cangkem sira kabeh. El Yahudi tegese wong Yahudi wal munafikin lan munafikin. Kaulu padha komentar sapa wong Yahudi lan orang munafik. Lama tazawaja semangsa dene kai sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam nek kai Zainab ing Zainab. Cinta Jahsyen kang dadi anake Jahs alati kang kanat kang ana sapa Zainab iku tah imro'ata Zaid bin Harisah tahu dadi bojone Zaid bin apa? Harisah. Allah di kang tabanau kang ngangkat anak hu ing Zaid sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau padha ngucap sapa Yahudi lan orang munafik ngene. Kamane kan ngene Zaid bin Harisah niku riyen dipek anak angkat Kanjeng Nabi sampai keceluke Zaid bin Muhammad. Iki keceluke napa Zaid bin Muhammad. Terus Zaid itu di bojo jenenge Zainab. Nah berhubung Zainab iku bojone Zaid dianggap mantune Kanjeng. Bareng Nabi nikahi Zainab dikomentari Muhammad nikahi mantune, napa? Muhammad nikahi mantune. Padahal Zainab iku trimo bojo saka anak Lah sing haram tenan kan ngerabi bojone anak kandung. Jadi kados kula misalnya kan gak muleh nikahi bojone Hasan, iku anak kan. Tapi anak angkat angsa. Mane ning Quran disebut wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Kowe iku haram nikahi
cawe wedok sing dadi bojone anak kandung napa wa halailu abnaikumul ladzina min aslabi. Terus budine kalau pada komentar sapa wong Yahudi lan wong munafik tazawaja ngamini sapa Muhammadun Muhammad imra'at tabnihi ing bojone anake Muhammad. Padahal hakikate ora anake Kanjeng Nabi tapi anak angkate Kanjeng Nabi. Berarti secara nasab ada enggak hubungannya Zaid dengan Kanjeng Nabi? Enggak ada. Berarti bojone Zaid ya enggak ada hubungan nasab sama sekali. Hubungan musoharoh ya enggak ada. Berarti hakikate Zainab wong liya total lopo mantu? Wong liya total. Paham ya? Fa'adzaba mongko gorono hum ing wong Yahudi lan munafik sapa wa taala fidzalika ing dalem kono-kono kabeh. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa taala al-haqqa ing dawu sing hak. Fidzalika ing dalem babakan mengkono-mengkono anak angkat lan dihar. Maksude fidzihar lan nafit tabani. Maksude zihar ya dibatalo ora setingkat tolak, taban ya dibatalo gak setingkat anak kan. Mane hati-hati ge, pokoke kula bolak-balik matur, anak angkat iku hati-hati. Mergo ana hukum rane kathok. Kula bolak-balik matur. Misale kula mek anak angkat cah wedok utawa calana. Terus diarani misale Sri binti Bahak. Bareng cah iku gedhe roe binti aku. Ape salat salim mbek aku. Ya kan tetap saya tidak mahram sama sekali. Dia sholat saja pede karena ngira saya bapaknya. Padahal setelah pegang saya itu artinya pegang orang lain apa pegang bapaknya? Berarti wudunya batal nggak? Batal. Bahaya sekali. Jadi ini bukan urusan sama misalnya anak angkat saya itu lanang. Ape sholat, umur balik salim mbek bojoku. Batal nggak? Batal. Dia ngira nggak batal karena taunya dia anaknya saya dan itu ibu. Makanya kok Islam itu melarang sekali anak angkat. Anak angkat yang nggak dinisbatkan ke bapak aslinya, Les. Kecuali kue ngadopsi sebatas sayang, nopo? Misalnya kue ngeranti anak, tapi arani iki anak iku tak rumah. Tapi jangan sampai nasab itu disilakan Sri binti, nggak boleh. Tetap harus pakai nisbat bapaknya yang asli. Jadi ud'uhum li abaihim wa aqsatu inta. Harus status ke bapak asli. Ojo wong kaya wong lah nak tak omongi kok tersinggung ora usah iki hukume pangeran mesti luwih mas Saya kudu yakin ainul yakin hakul yakin aku pangeran luwih napa Mulane kula keras sekali masalah hukum-hukum tadi misalnya itu potensi masalah batal wudu belum potensi nak cah iki ra roh nyongkone anakku nanti nikah sama adiknya karena adiknya agak kumpul kula nu nate diceritani santri kula Bojonegoro setelah saya fatwa seperti ini ada anak kecil itu lelaki tipe anak angkat orang Jakarta sudah di Jakarta dengan nasab Jakarta pakai bapak Jakarta suatu saat saya kuliah pacaran becah Bojonegoro untung diselamatkan pangeran ketika lamaran ke Jakarta yang nganterkan Pak D-nya kagetnya bukan main ternyata di rumah yang dulu dia nganterkan kakaknya duduk rumah dia aku kenal koyoknya aku tahu Rene ternyata dia ingat ketika nganterkan kakaknya diangkat orang itu ternyata kakak kandung pacaran gara-gara dia pakai nasab Jakarta dia pacaran taunya ya cah Bojonegoro pacaran be Jakarta coba andikan tuh sampai kawin kan itu di masalah kawin ya ekstrim di masalah sholat juga coba anak itu sudah akil balik bertahun-tahun dia kalau mau masuk ke masjid salim ya enggak coba padahal tidak mahram kan? Paham ya? Makanya kenapa Islam tegas kalau memanggil anak angkat sekalipun ya ud'uhum li abaihim harus dipanggil sesuai nasab bapaknya. Karena ini terkait hukum apa? Wudu, hukum apa nikah. Kadang-kadang kita alasannya mau melangkolis, enggak anak gede tak kandani, nah saya tersinggung. Tidak usah begitu, hukumnya Allah pasti yang masalah faraid lidzakari mislu hadzil unsayain itu dilatih. Saya itu mulai kecil tasbih anak saya sama Hasan tak latih. Ketika Hasan takjak umroh misalnya, kamu perempuan, kamu harus ridho karena Hasan itu yang calon nanti bapak harus warnati. Ya Pak Sari itu. Memang Hasan harus dapat lebih banyak karena tanggung jawabnya harus dilatih mulai kecil sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki dia terlatih ridho. Itu hukumnya Allah lidzakari mislu hadzil. Enggak usah kayak sekarang emansipasi kesamaan gender butuh itu aneh.
Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan 2, anak saya perempuan 1, Hasan nanti punya istri ya, menanggung istrinya. Kan pas. Nanti tetap ketemu 3. Berarti Hasan bawa 2, istrinya bawa 1, 3. Sama anak saya yang perempuan dapat 1, dia dapat suami yang mendapat 2. Ada kan sama-sama hukum Islam kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham? Itu satu. Kedua, apa ada jaminan anak sing nggawa warisan akeh gak mlete mbek bojone ora nggo apa-apa mletene ra karuan. Saiki misale cawe itu diwarisi padha mbek sing lanang rabi. Oh, bal-balan sing lanang. Wong ora nggo apa-apa mletene ngono apa meneh. Lah iso wae sirine Allah wong wedok sebagai sithik ku ben gak kumo luhur. Yes pokoknya kita la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridotam minawo. Dadi apa wis pirsa nak faraid wae digugat wong akeh wis pirsa mangsamu perlu mbok kandhani. Ada saiki di seminar, oh ini zaman berbeda emansipasi. Oke ini harus kita tinggalkan. Rumang samu Allah rapi. Pertama Quran faraid turun Allah ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Wis faraid wis ngene iki kowe ora roh ndi sing mas. Lah aku iku pangeran aliman hakim sing kowe bisa. Muni nggih ora gelem. Ngomong emansipasi, kesamaan gender. Lah rumang samu kesamaan gender sing ngomong di wong barat. Wong barat tenang ae lanang wedok kumpul berburu macake padha celanane, padha macone. Lanang mbek wedok nganti ra ono bedane. Nah, mereka berpikir gitu pancen adate ngono sing wedok celananan, sing wedok katokan cekak, sing lanang katokan cekak. Kene gak zaman nenek moyang kita awame sing wedok kembenan. Wes macake ra padha mbek sing mana-mana. Nak goblok kok aja-aja. Goblok dhewe wis ngel-ngel wong akeh malah kok. Aja-aja. Mana-mana. Jadi pangeran wis pirsa mulane ning faraid nganti Allah ngendikan lidza karim sawadun dan fa in kullu insan fokus nataini falahun nasru sama tarak wa in kanat wahidatan falahan sabruse sampai ditutup la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kamu itu tidak tahu mana sih yang lebih manfaat bagi kamu. Kita sendiri tidak pernah tahu yang lebih maslahat. Lah anak podo-podo ra roh samina wa makanya saya mulai kecil anak saya itu tak latih. Sampai sekarang masih tak latih. Loh soal saya nanti misalnya kasih seorang bapak lebih sayang anak wedok, ya nggak apa-apa. Sale tak wedok sering ditukokno dolanan. Tak hitung biayanya itu podo. Anakku kan lanang kan gak seneng dolanan. 5.000 ya seneng, wis pokoknya calane. Sing wedok sampean warisane sithik mulai cuwi wis larang. Lah kalunge larang, gelake larang. Engko dolanane yo larang, klambine yo. Anak kula lanang tukang klambi ning pasar wis oke. Tenang wis modele ora terus. Nah wedok tukane mboten purun milih. Terbaru terkini. Mbok itu kok padha. Lah misale cilike wis karo gedene warisane padha kan gak. Lah Allah eling kabeh. Lah wong-wong sing pakar-pakar mosok tau eling. Allah kan sing pirsa mulai cilik. Lan Allah wis pirsa nak faraid itu digugat iki. Mulai ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. Aku ora roh lan ora bakal roh ndi sing paling man. Mulane sebenarnya apa samina. Menurut aku. Menurut pangeran inane nang ndi? Menurut beda sing kuwi langit. Anak nurut padha manusane ngono to. Allah dikang tabana kang anak angkat bu ing ladi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu tazawwaja Muhammadin imra'atati. Fa agda mongko ngorohno ing wae sapa wa taala wa ta'ala. Fidzalika ing dalam mengkono-kono tabani lan napa? Dihar fi hukmit tolak. Ya dadi rujuke fidzalika fit tabani lan dihar fi hukmit tolak. Wa ta'ala yaqulu dawu sapa wa taala al-haqqa ing dawu sing hak fidzalika ing dalam mengkono-kono taala. Nah, mboten nggih, fa'adza pomo fi dzalik ing dalem mengkono-mengkono tabani lan darani dihar fi hukmit tolak. Wa ta'ala yaqulu dawu sapa taala al-haqqa ing hak fi dzalika ing dalem ibtali tabani lan ibtali dihar fi hukmit tolak. Manane Allah mengatakan hak apa? Membatalkan hukum anak angkat setingkat anak hakikat dan membatalkan hukum dihar setingkat tolak. Napa setingkat tolak? Wa ta'ala yahdinu juna sapa taala asabila ing dalane sabilal haqi di dalam. Ini kula waca ini sak paket. Lakin utuhum tetapi ning undang sira kabeh hum ing anak angkat mbok undang li abaihim kesesuai nasab bapak asline anak Kalau kamu manggil anak angkat ya dengan status bapaknya yang semestinya. Jangan kamu sebagai
Nanti kacau hukum Islamnya kan. Ini jelas ya. Ud'uhum li abaihim. Huwa utawi doa li abaihim to huwa utawi nida li abaihim manggil dengan nama bapaknya iku aksatu luwe adil adalu tik luwe adil inda wa mungki. Saiki fa ilam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sira kabeh abahum ing bapake mereka. Misalnya kamu temukan di jalan, kowe ora roh bapake sapa? Fa ikhwanukum mongko panggil seduluran sira kabeh fidi ini dalam agama wa mawalikum lan ngomong sing mbok rumat sira kabeh. Anggap ae banu amikum. Jadi gampangane ngene. Ana anak ditemokno ning dalan, bapake ndak diketahui, mbok rumat nganti gedhe. Yo late wae, cung kowe nak ngundang aku lek wae yo. Pokoke aja muni bapak nak ngundang aku lek utawa man. Butuh itu supaya dia tahu kalau itu tidak bapak, karena efeknya kalau dia ke bapak, dia nanti salaman sama istri kamu pas mau sholat batal kalau dia lelaki. Kalau dia perempuan salim sama kamu panjang. Pokoknya dengan panggilan yang dia tahu kalau itu udah bapaknya asli. Kalau nggak diketahui bapaknya asli, manggil kamu ya fa ikhwanukum fiddin wa mawalikum. Misalnya dianggap banu amikum. Banu amikum berarti apa? Cara Jawa ngundang apa? Le toman. Selama ini kita kan ya gitu kan. Togo-togo kula ora ponakan kula kabeh, anggere ngundang wong luwih tuwa ya. Le. Cek susah ya apa? Dan selama ini kan kita sudah melakukan gitu. Ono cak wayu menarik, ngundang Mustafa ya lek gak mungkin ponakane Mustafa. Mosok dak ayu ngono ponakane Mustafa. Mesti aku ya ora ikhlas kok iso. Lah tapi ya umume ngono anggere tuwa ya. Lha engko misale Rugen wis manen, Mbah. Ngono iku apa terus putune? Kan ndak. Lha iku Quran saking kepingine konsisten ning hukum, pokoke nisbat ning asli. Nak bapak asli ra diketahui, anggap bae banu iku mis cara Jawa udah lek takdir. Pokoke dengan panggilan yang dia supaya tahu dan yakin itu tidak bapak asli. Lah soal kowe tapi kok tersinggung ra di bapak. Tetap hukumnya Allah asal kita sayang dan kasih sayang kita ada rubah, tetap dia nyaman saja. Apa kok orang di rumah majikan ini Jakarta tetap nyaman. Agar majikannya apa sih di rumah kan nyaman. Tanpa kita harus memanggil bapak, mungkin bos. Kan banyak misalnya orang hidup di Jakarta melok majikannya, dia manggil ya bos atau tuan. Dia kerasan karena apa? Majikannya Artinya untuk supaya anak ini nyaman kan nggak perlu mengorbankan status kon manggil bapak. Paham maksudnya? Paham ya? Awas nara. Tapi mau nara paham terus jadi mau ahli jannah. Niki jelas aturannya. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Mawalikum misalnya banu amikum. Misalnya dicelok anake paman. Misalnya jak cilik niki fatuhum bima datil ikhwan bi antakulu ya akhi masalan. Banu amikum tafsirun mafa'ni telah komen jumlah Ibnul Ambal mana di dalam ta'rifu nasabah sasin wa aratum khitab faqulu lahu yabna ammi masalan. Jadi misalnya ngeten nggih, kula mek anak angkat, gak tahu bapake. Nggih gak tahu? Ya sudah, aku nyelok aku ben paman utawa lek. Anak-anakku ngundang yabna akhi utawa ya akhi. Mergo nak muni dulurku iku ora mesti sebapak. Mergo kabeh sedulur agama fa ikhwanukum fiddin. Tapi sementing bapak ini selesai, asal bapak selesai liyane gak mengikat. Iya toh nggih, misale kowe di anak angkat, ngundang kowe wis paman to le. Engko anakmu kandung ngundang adikku wis gak masalah mergo pokoke kan bapak, paham ya? Mulane dawuh Allah taala undang fa ikhwanukum fiddini wa mawali. Misale istilah disebut banu amikum, anake paman. Nah, biasane kowe nak ngundang anake paman lek kan? Atau akhi anak dulur ini. Pokoknya sing bangsa ngono nih. Pokoknya apa saja lah, yang penting panggilan yang memastikan itu tidak ada hubungan nasab. Wale salah ora ana iku alaikum ngatasi sira kabeh apa junahun dosa. Fima ing dalem perkara asta tukang salah sira kabeh bi iklan ma fi dalika ing dalem kono kabeh. Anane fidya tadi asal zaman dhisik. Aku ora zaman dhisik. Tapi walakin fima tapi ini dalam perkara ta'amadat kang jarak kudu hukum hati-hati sira kabeh fi ing dalem ma wa huwa utawi ma ta'amadat iku badan nahi. Wis sing wis kliwat ya wis tak sepuro dawuh pangeran, tapi saiki aja baleni wong saiki wis tak larang. Mulane kula suwun sing ngaji teng mriki
Nah ana wong mek anak angkat, nah sampean keluarga atau tangga dikandani api-apian. Nah iso dilatih tetap kenal nasab aslinya. Misalnya kepukso kadung manggil bapak, tetap ditunjukkan bapak aslinya sampai dia tahu betul kalau itu tidak bapak. Paham ya? Pokoknya ini jelas ya. Allah memaafkan dulu sebelum kamu tahu dan sebelum saya larang. Tapi sekarang nggak boleh karena sudah ada larangan disebut walakin mata'ammadat qulubukum fihi wa huwa badan. Nah iki saiki bab sause dilarang ya aja lakoni meneh. Wa kana lan ana sapa apa kufuran akeh nyepurane. Ya akeh nyepurane. Lima maring perkara kana kang ana apa mami kalikum saing ucap sira kabeh qoblana sedurunge pencegahan. Rahiman tur akeh welase bikum lan sira kabeh fidzalika ing dalem kono badan iki. Terus nginjang kali, pokoknya malam Selasa kalian Selasa ini gitu, kalau langsung. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi